Luca. Bueno. Pinyu. Bueno. Pinyu. Bueno. Pinyu. Niñas, no le Pinyu. Pinyu, Pinyu. Ya, pero. Ya. Paul. Oh. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para rawuh ingkang kinurmatan, Popo utawa Ibu Pamong Desa, sesepuh lan pinisepuh, para tamu undangan saha sedaya warga ingkang kinurmatan. Mugi kita sami ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi ing dalem kesempatan ingkang saestu mulya menika kita saged bebarengan raketaken paseduluran lan ngrayakaken dinten kamardikan Republik Indonesia ing tirakatan wengi 17 Agustus menika. Maksud tirakatan punika supados kita tansah eling dhateng perjuangan para pahlawan, mugemi rasa persatuan lan nambah iman lan takwa. Mugi kanthi tirakatan punika kita saged jaga budaya luhur lan saged tetep guyub rukun. Para rawuh ingkang kinurmatan, supados acara saged lumampah kanthi tertib, kula aturaken runtutan acara ing dalem tirakatan menika. Ingkang kaping pisan pambukaan kanthi doa bebarengan. Miwiti acara kanthi panedhan donga supaya adicara lumampah lancar. Para rawuh pinaringan wilujeng lan berkah Gusti Allah. Ingkang kaping kalih, para rawuh ingkang kinurmatan, monggo sami ngadeg bebarengan lan nyanyekaken lagu kebangsaan Indonesia Raya kanthi khidmat. Ingkang kaping 3, sambutan saking Ketua Panitia utawi perwakilan warga. Sakwise punika dipun aturaken sambutan saking Ketua Panitia utawi perwakilan warga minangka pambuka lan panuwun dumateng para rawuh. Ingkang kaping 5, maca ringkes kamardikan dening Wakil Pemuda. Mekaten salajengipun Wakil Pemuda badhe maos sejarah ringkes kamardikan supados kita eling perjuangan para pahlawan. Ingkang kaping gangsal, rungkeman utawi pengajian ringkes minangka pebeling kamardikan. Sabanjure kita sami midhangetaken rungkeman utawi pengajian ringkes minangka pebeling kamardikan. Mugi saged jalari pepadang lan kawruh. Ingkang kaping 6, ramah tamah. Salajengipun para rawuh dipun aturaken ramah tamah minangka pepanggihan lan pangrangkulan rasa kekancan. Ingkang kaping 7, doa penutup lan pungkasan acara. Pungkasanipun kita sami nglaksani doa penutup minangka panuwun supados acara rampung kanthi rahayu lan pinaringan berkah Gusti Allah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten reruntutan acara tirakatan wengi menika. Mugi kanthi tirakatan menika kita saged nglempakaken rasa syukur, nguri-uri persatuan lan nglestantunaken semangat kamardikan. Kula minangka pambiwara nyuwun pangapunten bilih wonten lepat lan kekirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. If the sun refused to shine